Trek Super. Dalu Natal sing apik yo. Carolers, apik rungunane yo. Iku sodok kasar. Ojo kuatir para bayi, Henry pancen sodok mabukan. Koyoke dheweke ora seneng Natal. Ngerti aku. Henry, kenapa kowe ngono? Cepat, celuk Matt. Oh, iku bocai. Matt, kowe pas banget. Henry ngrubuhake tanduran Natal. Kowe kudu nyekel caiki. Oh, kowe janji karo bayi Matt yen dheweke bisa melu caroling? Bener. Trek Super bisa nyekel Henry sadurunge Natal dirusak. Ide api. Hey Carl, hadiah api. Tapi kita duwe masalah. Oke, Henry CRB ora seneng Natal. Lan dheweke mabuk karo kabeh wong. Dheweke uga ngrubuhake tanduran Natal. Kuwi bisa ngendhek sadurunge dheweke ngrusak Natal. Api. Kue arep dadi opo, Carl? Mobil polisi? Helikopter? Kue arep nandi? Roh Natal? Oh, menarik. Wow, ikut tongkat ajaib. Ngerti aku. Aku bisa nyawang soko percik aneh. Oke, Trek Super, mugi berhasil. Henry ingin di yo kira-kira. Oh, ayo temuni Trek Super. Koyoke Henry nyolong hadiahe. Cekelen Trek Super. Ojo sampai ucul. Oh, kue kelewat. Jajalan mana Trek Super? Ojo nyerah, kue bisa. Kue wis nyekel, kerja apik Trek Super. Delok bayi Matt, Trek Super wis nyelametake hadiahmu. Bener, kue kudu jaluk sepuro lan balekake hadiahi bayi Matt, Henry. Utawa Trek Super ora bakal ngeculake. Yo, kue pasti sedih. Deloken, wis bisa. Bener Henry, kue kudu budal karo Trek Super lan dandani tandurane.
Oh, iki kesalahan gede. Henry bener-bener arep benerin masalah. Mantep. Tapi sodo abot yo. Apa kue bisa nyihir trek super? Kue ora perlu sihir? Kenapa? Ah, ngerti aku maksudmu. Perkancaan lan pangapura kui luweh perkoso tinimbang sihir. Wow, sihir Natal sing spektakuler. Oke, Henry, kue soto kepen asa iki sawise dandani tanduran? Apa sing arep kok sampe ake? Lan sugeng liburan kanggo kue, Henry. Sugeng Natal konco-konco, sampai ketemu maneh. Trek Super. Hai poro bayi, dinane apik banget kanggo ing jobo. Seneng nyawang kue kabeh bisa dolanan. Bal pancen seru. Iku pasti bal mendal. Ups, balik ngaduh saka kue. Iku mlayu marang glowokan. Oh, apa sing arep kok lakoni poro bayi? Kue ora bisa jupul balmu. Ojo kuatir poro bayi, koyoke iki penggawean kanggo Trek Super. Poro bayi bisa gunake pitolomu kal, bali mlayu marang got lan ora bisa dijupul. Iki misi kanggo Trek Super. Arep dadi opo kue kanggo penggawean iki, Kal? Katon apik, Kal. Tapi, piye caramu mlebu got? Wow, Trek Super. Kue cilik banget. Kue luwih cilik tinimbang bayi mobil. Saiki kue wis cilik Trek Super. Kue ora bakal bisa banter. Deloken para bayi, Trek Super ing kene arep nulung. Deloken sikilmu. Trek Super malah dadi trek cilik, dadi dheweke bisa mlebu got lan jupul bal kanggo kowe. Mantep yo. Trek Super bisa malah dadi kendaraan cilik, uga kendaraan gede. Apik Trek Super, kue duwe tangan mekanik.
Wes kena Trek Super? Oh, cepet bayi Tom. Deken saat durungi melayu marang got liyane. Apik bayi Tom. Kerjane dadi gampang yen podo nulung kabeh. Piye caramu metu Trek Super? Yeay, kowe bisa metu saka got. Matur suwun pitulunge Trek Super. Kowe seneng dolanan bal kaya dene para bayi toh, Trek Super? Kowe kudu dolanan sak dilut. Oh, bener kuwi. Kowe kudu bali amarga ana kendaraan liyane sing butuh pitulung. Kue banyol, Trek Super. Matur suwun yo, Trek Super. Sampai ketemu mana? Carl, Dati. Hey, Ethan. Ono apa? Kue katon loro? Kue ora apa-apa? Kue butuh istirahat. Tapi pembangunan jembatane kudu dirampungake dalu iki lan kue lagi dibutuhake. Oh, ojo susah Ethan, ora opo-opo. Kita bisa njaluk tulung Carl si Transformer kanggo ganti kue setino. Kue istirahat to lan aku tak njaluk dheweke. Hey Carl, Ethan lagi kering dino iki lan pembangunan jembatan ora bisa dirampungake tanpa dheweke. Kita butuh tulungmu. Apa kue bisa teko? Api. Ayo budal. Panggonan iki apik tenan, Carl. Kue arep dadi kendaraan opo? Sampah pastine. Wayai Dati, Carl. Carl, Dati. Awale bak kanggo ngangkut material. Terus pion buri lan samping. Mantap. Kue wis katon koyo Ethan. Saiki ayo budal marang tempat bangunan lan gawe jembatan. Duluan, Carl. Charlie si Crane wis ngenteni. Ayo pindahake balok kuwi, Carl. Ayo pindahake balok kuwi, Carl. Mantep, Carl. Yo, wayai mindah merono. Oh, apa kue ora yakin arep didelek endi, Carl? Ojo kuatir, kene tak dudono. Melu aku. Yo, menggo kiwo ing ngarep. Deloken. Ing kono kuwi kita kudu deleh barange.
sampai saiki. Ayo bali lan mendake balo-balo iki. Yo, iki, ayo bali lan diteleh. Mantep, Carl. Karek saiki iki. Lan, kita wis rampung. Apik, Carl. Matur suwun pitulunge. Saiki wayahe mulai. Dadah, Carl. Sampai ketemu maneh. Trek Super. Hai, Charlotte. Hai, Jerry. Iki balapan mobil sing gede banget tahun iki. Apa kowe seneng? Kowe pasti seneng banget, Jerry. Nanging, Charlotte, kowe sotok kuatir. Oh, mesake. Kowe kudu gawa kabeh kendaraan kowe marang dalan balapan. Balapan dimulai jam 5 sore. Piye carane ngene iki? Ide apik, Jerry. Undang Trek Super. Ana wong ing desa mobil sing buta pitulungmu Trek Super. Wow, kowe wis ing guamu lan siap dadi. Bakal dadi kendaraan opo kowe, Carl? Luar biasa. Ayo, cepat kita tolong Charlotte. Iki Trek Super bakal nulung, Charlotte. Koyo bocah-bocah iki ora seneng nyawang kue Trek Super. Saiki bakal kok apake supaya mobil-mobil iki bisa marang balapan? Ide apik, Trek Super. Yen kue ngangkut setengah mobil lan Charlotte ngangkut setengah mobil, kita bisa kamot. Kerja tim sing apik. Lan, budal marang balapan.
Lah, iki. Carot matur suwun sanget wis kok tulung Trek Super. Yen kita kerja bareng, kita bisa dolan luwes suwi bareng-bareng. Matur suwun wis nyelametake. Sampai ketemu maneh.